Semanten kemawon rumiyin. Saderengipun lampah ing pahargyan dipun lajengaken sabda Tama Wasita Adi miwah barokah doa. Sepeda malih kala wangsuli anggenipun maos foto keluarga besan katur dumateng Bapak Haji Daroini sekalian, Bapak Haji Supriyadi sekalian, Bapak Haji Supriyono sekalian, Bapak Sudadi sekalian, Bapak Ibu Muhyani sekalian, Bapak Ibu Edi Penny, Bapak Rifai Afin sekalian, Bapak Haji Samingun sekeluarga, Bupuh Hajah Mariadi sekalian, Ibu Robitoh saking Magetan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran ala Allahilladzi an'amana wa arhamana hatta najtami'a fi hadhil walimah. Biqaulina alhamdulillah bidzalika narju an takuna mudawwamatan min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Sholatan wa salaman ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi ahdana min zamanil jahiliyati ila zamanil islamiyah. Biqaulina Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bidzalika narju ayyashfa'ana yaumal qiyamah. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati man ahabba fitrati falyastanna bi sunnati al-hadits amma Hadratal muhtaramin wal mukarramin, ulama anal kiram, para bapak kiai, para sesepuh agami ingkang satu pantes kita ugemi nasihat-nasihatipun. Para bini sepuh sesepuh minggahipun dateng para pepunden ingkang pantes pinundi puja lan pangestutinipun. Sohibul hajah panjenenganipun Mas Tarmuji Sego Trahwarga, utaminipun temanten sarimpit ingkang kula hormati, para hadirin wal hadirat ingkang sami winengku rahayu saha tansah nyarirani dhateng rahmatipun Gusti Allah. Minangka kangge purwakaning atur, monggo kita sami sareng-sareng hamungku puja dhateng ngarsa dalem zat ingkang maha agung Allah Subhanahu wa taala. Kanthi wasilah ngikraraken kalimat tahmid kaping sepindhah kemawon. Monggo sareng-sareng kita dherekaken kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi lafadz kasbat mugi sedaya rahmat nikmat taufik hidayah lan inayahipun Gusti Allah ingkang sampun kajiwa kasarira kita sedaya saged mudawwamah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma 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 kita is pengen mulih sumu era ito boso sinep kelingan rambanane rung mulih. Iki tukang dangdut bareng ya cocok to lewe iki. Sholawatullahi wa salamuhu mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi ucapan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mugi-mugi kita sami selaku umatipun ingkang tansah nindakaken syariatipun, remen itibak dhateng tindak lampahipun, benjang wonten ing yaumul ba'ats pikantuk syafaatul uzma. Allahumma Allahumma iki nyauri amin Brandok. Oh iya. Salajengipun kula matur suwun sanget dhateng Mas Pambiyawara Pranata susunan Hadiwicara ingkang kala wau sampun meratelaken paring wekdal panggenanipun dhateng kawula ingkang supados tumut-tumut urun rembug salebetipun haflah walimatul ursi wonten ing siang sonten menika. Pengajaping manah mugi-mugi saged dados wekdalan panggenan ingkang barokah, manfaah, maslahah dunyan wa ukhron, khususon kula pribadi ngumuman kita sedaya terutama dateng temanten sarimbit. Allahumma amin. Pun niki wektune wis meh jam 4 nggih to.
Suguhane kira-kira ya wis entek. Wis pantut niki cara dibareng ngoten patut nggih. Loh. Woh. Ya genah protes nek bocah iki. Lah sing nyambut gawe paling sengkut tak inget iki lho nggih. Nggih. Aja kuwatir Mas. Ya apa mongko ngantek-entek papat nang kira-kira rong bar iki. Nggih. Niki jane dapuk kula rak ngomongi manten. Ning mantene ketoke sangat sibuk niki teng mburi. Wis rasa omongan perkara manten niki nggih. Ngeten mawon. Al walimatu utawi kang aran walimah ya ya walimah iku ma perkara. Yutakhadu kang den gawe apa ma mimakulin saking pira-pira panganan. Au masrubin utawa pira-pira inuman. Nginda sururi hadisin nalikane lagi oleh seneng. Dadi yang dinamakan walimah nggih niku awake dhewe diparingi bungah saka ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Terus akhire awake dhewe nganakake adang pirang-pirang nyawisi unjukan pirang-pirang tangga teparo diundang sanak sedulur dirawuhake. Dijak kembul bujana handrawina dahar bareng itulah yang dinamakan walimah. Awake dhewe nyakseni to niki. Leh Rabi Mas Agung sapa nggih? Wicaksana lho. Genah roh rak sombene gak ora cubriya awake dhewe cara somben ki lho. Digonceng bocah lanang wis anake Tarmuji ki sapa to digonceng? Wo mantune lho wis genah. Dadi iso nolak ning gene fitnah. Niki sing pertama. Sing kedua, sarehne wong omah-omah niku gak kulino dinyangi. Dadi Agung Gumelar Agung Wicaksana. Wilih rabi yo kingke, dek ingi urung rabi, dek inginane ndung rabi. Lah niki sarehne lagi ngenyangi niki akhirnya membutuhkan doa restu saking para hadirin sedaya. Donga niku enten loro, enten kalane donga qauliyah, doa yang diucapkan oleh lesan, dan doa haliyah, donga haliyah. Niki donga sing mboten diucapake karo lesan tapi dilakoni karo budi pakerti. Lah niki si nomor loro teng riku kalih Pak Tarmuji didongakne muga-muga manten dadi kaya gedang. Niki gedang komplit sak godhonge, komplit sak wohe, komplit sak montonge, kabeh enten. Komplit sak ndeboke. Niki muga-muga manten dadi kaya dene ndebok. Debok niku sangke pengine mewujudkan montong. Niku mang jajal kenek. Sampan bacok mak celeng, esuk dibacok, sesuk-esuk modot. Nggih to? Yahene kok bacok mak celeng, sesuk yahene kok delok modot. Lho karepe piye? Manten iki lho dadi kaya debok leh modot-modot. Maksude modot semangate. Dadi usahamu lek urung hasil, kuwi urung kegagalan. Ya keberhasilan sik tertunda. Lah iki balenono neh, karepe ngoten niku. Dadi mantene aja ngantek patah semangat. Duwe semangat kaya dene debok, pengen mujudake montong. Lek wis dadi montong muga-muga manten dadi kaya montong. Pisan kuwi ae. Senajan rabi kuwi menak ora sah bolak-balik rabi, ngono lho, Gong. Krungu ora ae. Surak kuwi rasa omong manten waduh ira mok. Lihat iki. Jadi niki termasuk dongane Pak Tarmuji ngono. Tapi lek godhonge ngoten niku ora duwe apalan kula. Biasane nek nggen kula godhonge dipakane dos, wis. Lah terus janur. Niku janur Pak Tarmuji meratelakake rasa banggane, rasa gumbirane dipratelakake karo janur. Jaa wis teko apa nurun pepadang. Jaa golek mantu lanang sejati. Mbok tibake ya tenan. Pak Tarmuji ki wong jan lantip tenan. Lanang sejati. Pengen mantu sing lanang sejati. Tibake menurut Pujangga Ranggawarsita. Wong lanang sejati niku duwe sifat telung perkara. Sing nomor 1 gunakaya. Gunakaya gunem kena diantepi. Nomor 3 hangrungkepi trah utama. Niki wong lanang sejati duweni sifat telung perkara. Nomor 1 gunakaya. Dadi wong lanang kowe Gong krungu ora le? Wah belas ra krungu. Lali ya usirku ora omong karo manten wingi sik rono wae parane. Dadi wong lanang kudu iso nyukupi ning kebutuhane keluargane. Niki lah paedahe gunakaya.
Jadi tenan Gong. Lek wis ngene iki kowe kudu usaha mati-matian kangge nyukupi kebutuhane rumah tanggamu iki karek nyang awakmu. Lho ngono. Lho senajan to wong nalika pacaran nuwun sewu Mbak nggih. Iki penyanyi iki sik enom iki duwe bojo urung? Duwe bojo urung, Nduk? Urung. Ya nek anu tak golekne anu Nduk ya. Tukokno sarung aku. Dadi senajan nalika sik pacaran nyuwun sewu kaya bocah ngene iki mbiyen aku ya tau pacaran. Niki pacarku iki ngomong, wis to Mas aku iki pokoke rabinen aku nek kok pek bojo. Wis to besok gak kok blonjo ra apa-apa. Itu cah lanang-lanang sing ora rabi, nek kowe karo pacarmu diomongin iku aja gatekne tenanan. Ngono ki muk lambene cah wedok sing kebelet rabi ngono ki lho paling. Dadi pancen kewajiban. Kewajiban perkara ekonomi pancen wong lanang nek guna kaya. Nomor lorone gunem kena den antepi. Ki rungokno cah dangdut barang iki le ya. Gunem kena den antepi. Dadi gunemane wong lanang nalika wis rabi, kuwi kena digugu maksude aja ngapusi ngono lho Le. Lah nek kaya kowe ngono ki sik ra masalah saiki, nek bareng rada tuwek ngono-ngono kae. Alah suwalamoh lho metu duwite. Kupluk wis peyok-peyok kuning-kuninge dhuwit tok ngono ki. Lah ning aku iki duwe kanca. Duwe tebu iki ambane swidak ru. Lah aku jane yo ngerti lah kata-kata karo bakul. Tebumu payu pira, Kang? Iki dinyang 2,5. Bareng aku tekok si wedok, tebumu payu to yu? Payu pira? Moe 16 milah. Lho kaya ngono kok gunem kena den antepi wong ndi. Lah mergo duwe dalil. Bondo iki nek mlebu nyamah sing duwe wong wedok, tapi nek sing urung mlebu nyamah sing duwe wong lanang. Lah sak urunge mlebu dibengkek dhisik. Aja. Dadi nek wong lanang sejati gak duwe sifat ngono kuwi, gunem kena den antepi. Omongane ayo aku wis sing dilakoni. Si nomor 3 hangrung kepitrah utama. Maksudnya hangrung kepitrah utama lek cah kowe dilairne dadi wong Islam. Sangka anake wong Islam, agamamu Islam, 5 wektu lakonono. Ramadan ya poso. Nek wis sak nisab zakat dilakoni, lek sugih wayahe haji ya ndang daftar. Ngoten lho nggih. Lah niki hangrung kepitrah utama. Nikilah sifat-sifat sing dipaparne kalih Pujangga Rangga Warsita. Si nomor 4 dongane Pak Tarmuji si digandole teng riku kambil. Kae si tinggi gandole rumput Jepang rupane ijo kae. Niki karepe manten dadiya kaya dene kambil. Dadiya kaya dene klopo. Karepe des pundi? Kambil niki padha-padha buah, ndak padha kalih buah liyane. Saka lapisan sing paling njaba dhewe ngantek njero dhewe kambil niku bisa digunakan. Si njaba dhewe niku jenenge sepet tabon. Niku kena tinggi gawe kelut, kena tinggi gawe keset. Nek ra telaten kuwi tinggi adang ya kena. Kok adange saiki nganggo gas, nggih ndiyangi sapi ya kena. Lah niki sepet orang Mbak. Jerone sepet niku jenenge bathok. Nek wong rada kreatif kena tinggi gawe ros, nek gedhi tinggi gawe bor, nek gedine nemen nggih naker beras. Lho niki kepepete ora telaten wong gak kreatif, nggih adang ya kena. Benter gini. Sak jerone napa niku bathok niki klopo. Wong niki nggih apa-apa kenek klopo. Rasah tak terang nih. Kesuwen selak sore. Suguhane wis entek, sumuke ra ito-ito ya ngono Mbak nggih. Cocok. Sing jero dhewe banyu klopo. Banyune nika nggih nek trimo mendem gadung ora patek nemen ngene. Ora ngantek operasi ngene diombeni kuwi selar mari. Lah niki lah. Muga-muga temanten dadiya kaya dene klopo mungguh oleh paring manfaat neng gone keluarga lan masyarakat. Allahumma amin. Dadi klopo ndak padha karo buah liyane. Sampeyan padakne. Senajan enak dipangan. Sok-sok nek wetenge ra penak ngengeki angel kon mangan kates. Niku ra padha, nggih to. Deloken. Kates nika biasane sing nom kuwi nranyak karo sing tuwek, nggih to. Sing tuwek ning ngisor, sing nom kuwi ning dhuwur ngencik-encik ning dhuwure kurang tata krama. Makanya orang tahu tumon mantu iki digolekne kates. Sajen mesti gedang, nggih to? Lho kok mantu sajene kates, berjonggone ra payu. Yo gedang, mergo gedang ning ndul filsafat. Ora padha karo kates ki mangu. Lek gedang teratur, si tuwek ning dhuwur, sing nom ning ngisor. Lho karepe dingge sajen ning kono apa? Wong sing duwe omah iki lho dadi kaya gedang leh tirik-tirik niki lho, sing tuwek ning dhuwur, sing nom ning ngisor. Ning senajan ning dhuwur gedang niku ora melotot sing ning ngisor.
Ora eneng gedang melotot mergo ketindian dhuwure ini ndak eneng. Nggih ta? Nggih, muga-muga kemawon napa ingkang dipun donga Pak Tarmuji dipun cantelaken wonten ngajengan niki sedaya dipun sembadani dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ingkang terakhir monggo kita dongaaken muga-muga anggenipun gadah damel Pak Tarmuji saestu dipun caketaken saking rahmatipun Gusti Allah, dipun tebihaken saking fitnah. Allahumma amin. Mergo wong mantu model kaya Pak Tarmuji ngeten niki ya sapa wae sing mantu niku gampang oleh fitnah, nggih to? Lho senajan leh ngirisi wake iki gedhi-gedhi, ese ya luwegi. Lho kacange iki lho eneng sing bosok lorone ya kuwi sing gawe lakon. Lho jan ra cetha tenan Tarmuji mlo kacang bosok-bosok jane mek loro lho ngono kuwi. Lah mulane ngeten nggih, tak critani. Wong diundang ning gone walimah manten gelem nekani. Kok jenengan eruh wajahe manten loro niki. Niki insyaallah dosane jenengan sing gedhe-gedhe niku di ngapura dening Gusti Allah. Wis mantene wis metu. Terus Mas, ayo. Kula kinten mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten kasar-saroning atur nyuwun ngapunten akhiripun Al-Fatihah. Alhamdulillah masyaallah. Dalam ar-Rahman. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu taala alhamdulillahirabbil alamin hamdan naimin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'mat wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi melalui wajhika wa ati sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha ta'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal hayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma khtim lana min bil khair, Allahumma khtim lana min bil khair, Allahumma khtim lana min bil khair, Allahumma khtim lana min khatami sa'adah wa ja'alna min alladziina lahum husna wa ziyadah bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi syafa'ah wa alihi wa sahbihi bi ziyadah wa sayyidina bil abbas qadri bal yamnimal kana alaihi salam wa istiqamah wa sayyidina al-wasilah bi sayyidina abdul qadir jilani radhiyallahu anhu karamah wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mereka adalah pewaris surga, manusia yang disayangi Allah. Alangkah indah bila hati mengenal tanda-tanda ada 7 di hidupnya. Yang pertama orang yang beriman kepada Allah, iman di hati, mulut dan langkahnya. Yang kedua orang yang menjauh dari segala perkara-perkara yang tiada guna. Yang ketiga orang yang menunaikan zakatnya. Yang keempat menjaga kemaluannya. Yang kelima orang yang memelihara amanah. Yang keenam orang penuhi janjinya. Yang ketujuh orang-orang yang selalu menjaga waktu dan khusyuk setiap sholatnya. Dan mereka adalah orang yang dirindu surga, surga Firdaus, tempat kembali mereka. Mereka adalah pewaris surga, manusia yang disayangi Allah. Alangkah indah bila hati mengenal tanda-tanda ada 7 di hidupnya. Yang pertama orang yang beriman kepada Allah, iman di hati, mulut dan langkahnya. Yang kedua orang yang menjauh dari segala perkara-perkara yang tiada guna. Yang ketiga orang yang menunaikan zakatnya. Yang keempat menjaga kemaluannya.
Yang kelima orang yang memelihara amanah. Yang keenam orang penuhi janjinya. Yang ketujuh orang-orang yang selalu menjaga waktu dan khusyuk setiap sholatnya. Dan mereka adalah orang yang dirindu surga. Surga Firdaus tempat kembali mereka. Tempat kembali mereka. Dan mereka adalah orang yang dirindu surga. Surga Firdaus tempat kembali mereka. I will always love you, kekasihku. Dalam hidupku hanya dirimu satu. I will always need you, cintaku. Selamanya takkan pernah terganti. Ku mau menjadi yang terakhir untukmu. Ku mau menjadi